Isukku mau Den 26 Oktober 2020 Indonesia bagian peteng dedet mendungi sahdu Den lewat jalan Tapan menuju lokasi Ngampas Karanguni Weru Sukoharjo. Tekan lokasi sound sistemnya Davanada Den jebule sing dadi mantennya adine Davanada tukang orjene Ardi Bintang Pakisan Jawas ki tukang kendange Den Danang Undung Sari Trucuk ya jebule rungono tamu ya sik ngenteni sawetara Den iki lho Davanada adike sing dadi manten adike Davanada kita mantene wis teko Den. Sawetara tamu dolinggo mantene ditemokke Den. Nyanyi sabar ya Den ya sabar. Wis pokoke tukang orjene telu Den, Ardi, PJ karo iki. Bubar Den, bubar.